Wes syutingan nang kono. Aku nengke iya deh aku nyedek Pak Trimo ning mburi Pak Trimo kene aku. Sih. Maksudnya iki. Pak lho ento. Wes to. Dhewe ora ana sing kalane sregepe Pak Trimo Pawang dan juga ownernya Cleo, kambing terbesar kepala merah anak Ramon di tempatnya Bapak Trimo. Iya izin ora kowe. Izin. Lek ra izin ya bacot pokoke. Ya Pak Trimo. Iya ngene iki motivasi Mas. Nggih. Supaya anak-anak muda ben lebih semangat. Nggih. Ngono kok. Dadi lek muga ya kabeh iki cocok karo angen-angen Mas. Nah, belum. Tetap menyemangati kaya penyemangat. Yo. Iki nampaknya karo sing kemarin ki wis siji rupane Pak Trimo. Lek sing diinginane ki rupane kan cara wesi ngono rada suwi neyeng. Lek iki kok putih kaya iya lek putih memang kurang Mas. Iya maklum lek Pak Trimo kan enggane memang yo ngarit ya terembengnya arep tuku sekadang kita ya ora duwe duit akeh tersita ngarit Mas. Heeh. Tapi ijen ya Pak Trimo iki. Merawat kambing ini. Sama anak Andres, tapi Andres cuma sore kan terikat di balai desa. Balai desa. Tadi perangkat. Mas, operator desa Mas. Operator desa. Muga-muga sok ya diangkat dadi lurah ngono. Cari ae. Ora Mas, ndak cuma aku boleh wedhus. Jujur ae. Ya lha engko cari kan jek iso ngingu wedhus. Alah, wedhune iki ora iso maksimal ning. Ya di anak buah nomong deh. Nyaman Mas. Pak Trimo diulangi lagi diperkenalkan nama alamat. Engko mbok menawa nek sing kanca cik ndelok iki. Terus akhirnya ndelok konten-konten awake dhewe yang lalu. Siap. Nama alamat lengkap dan yang disisir. Pak Trimo alamat RT 2 RW 6 Selorjo Ngunut, Tulungagung. Terus ini Cleo. Nama Bapak Trimo dari Selorjo Ngunut, Tulungagung, Jawa Timur. Yang disisir di depannya adalah maskot andalannya yang juga bertropi Cleo. Yang sering kita konten dalam masuk channel ini. Kalau enak penonton baru kan malah ndelok sing lawas kae. Ilmu sinunge Pak Trimo piye? Cuma ilmu sinung. Ilmu sinunge cuma sinung. Pak Trimo, ini perbedaan dari masa pertumbuhan dore karo sekarang menuju dewasa. Ini perbedaannya jenengan rawatan di apa? Apa itu pakan atau diguyang atau lain atau kawin? Yang jelas Mas. Kalau kambing kontes kan perawatannya kan maksimal. Ini memang saya mengakui tidak maksimal banget. Misalkan koyo ngedus mandiin paling ora kan yo 5 hari sekali tuh Mas. Ini Pak Trimo sampai 1,5 bulan jika pernah menjelang puasa sampai lepas hari raya. Halo. Makanya ini kan baru rusak Mas. Ini berarti pas kita konten itu memang lama sekali tidak mandi itu. Lama sekali tidak mandi Mas. Dan setelah itu masih lama lagi enggak mandi. Masih lama lagi raya 15 hari. 2 minggu. Berarti 1,5 bulan Mas. Berarti jenengan dolan teng kadang nika pun diguyang dereng. Guyang pisan. Karena memang terpaut satu tenaga juga waktu repotnya. Jadi Pak Trimo ini juga bertani. Ya. Jadi gulma yang ada di sawah atau rumput, bahasa gulma ini kayak wong pertanian. Rumput yang mungkin agak mengganggu di tanaman inti di sawah. Itu bisa diwaten dibawa pulang. Untuk makan Cleo. Mubeng ya Pak Trimo. Rabu ego nyang sawah. Pakane dibawa pulang. Jan makan. Denek sing kuat Pak Trimo. Memang kalau kambing kan begitu. Denek ya. Lah iki bulu sing rontok iki lho engko ya dadi rabuk mergone srintil diadahi. Iya, Mas. Bener. Ya loh. Memang kalau kita bisa memanfaatkan apa fungsi dari satu media kambing itu
memang banyak sekali manfaatnya. Semua berfungsi. Wah, selain kambingnya laku dijual, apalagi kalau spek seperti ini bisa ada nilai lebih, ada susunya. Kegambek gembel ya, Mas. Kok kene ya di. Aduh genten nang mburiku kono. Lho toh, klengser lemah ku lho. Gembel kledi. Jan kaya barongan waktu nomeng iki. Heeh. Gedang. Iki apa dituki buntutan apa disembung iki Pak Timo iki? Lah ya apa to Mas iki, Mas? Weh, Heeh. iku asli napa disembung ditukokne lar apa? Lah ya ditambah disambung. Yo, lek posisi sekarang kalau usia Usia kan poel berapa? ini Habis. pola mungkin habis Mas mungkin. Merampas nggih. Merampas mungkin. Iya, Mas. Entek nggih, lekas tukul niku. Heeh, mungkin ngono. Berarti sekitar 4 tahun. 4 tahun. 4 tahunan. Heeh, 4 tahun. Untuk jangka waktu kawinnya? Jeda kawin ini enggak mesti, Mas. Kadang-kadang seminggu sekali, 2 minggu sekali. Tapi tinggal. Pak Trimo sendiri membatasi enggak ini harus seminggu 1 kali, seminggu tiap hari atau? Kalau tiap hari memang saya enggak mau. Enggak Paling singkat 3 hari sekali, Mas. Berarti paling minimal Minim 3 hari sekali. 3 hari biar sekali. tetap sehat. Oh, Gitu. iya. Kalau saya loh, Mas. Kalau orang lain enggak tahu. Berarti tetap digang, geng. Digang dalam arti pomo saiki kawin minimal 3 hari ke depan baru bisa celek ini. Itu menjaga supaya bagaimana? Ini teman-teman biar tahu Pak Trimo. Biar stamina kesehatan tetap terjaga, terus kita mempunyai pejantan itu kan mintanya kan jangka panjang toh Mas. Oh, nggih. Biar tetap sehat, fit, awet, kan cuma gitu. Jalurane Pak Trimo Itu. nyapa kok dijongko 3 dina bisa nih harapane ben tetep awet, sehat. sugih sehat, sugih waras, ya ta, sugih umur. Lek ngawin akeh ya sugih dulu. Ya, sugih dulu, sugih duit. Sugih umur, sugih dulu, sugih bondo, sugih dunya. Ya. Soale apa jenenge besuke ya mati munggah swarga. Wah. Wah, lah kon ngaji Pak Trimo. Ngajine aku jengkong ora ngerti iki ya. Jadlang ngene iki lho ya. Wis to, kandang lek wedhus PE, ya ta. Iki Pak Trimo ben nyisir-nyisir. Ha to, aku tak karo mbaturi Pak Trimo. Heeh. Deloken. Lho, ngene iki lho. Percaya ndak? Lek dulure oke. Kuwi sawaya oleh rezeki. Lah iki lek mandek nang warung kae ngopi lek rejo ya bagian. Ya toh, lek sepi we menggok ya minimal saiki kopi iki 5.000. Heeh. 5.000 akhirnya kan iki digene Pak Trimo sing 5.000 kena nggih sangu sekolah bantik cilik sesuk dicai. Lah iya. Ora percaya. Iki jago ngopi iki mengke Pak Trimo. Lho, iki wayah iki ngopi. Iya gak Mas. Bahasa sederhana. Iki kena tinggi. Lah. Aku lek pajak itu cocok. Bahasa sederhana digawe Mas. Akhirnya karo Pak Trimo diwelasi kene kopi. Toh. Ya wis. Ojo eman silaturahmi. Nggih. Apa nih? Cek seruput sik ya Pak Trimo. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun nyeruput kopi muga-muga seger, sehat. Kopine ya kemepyar bar ngombe iki nyugihne. Lho. Iya Pak Trimo. Cocok ora iki? Cocok Mas. Cocok banget. Bah ngene. Cocok Karo Pak Trimo kuwi. Duh. Cocok banget. Itu awake dhewe sementara bahasane sederhana. Iya, wis ngono lho Pak Trimo. Ketok kan sederhana. Lah diget-getne piye lho ngene iki? Lah lek roh dhewe macet ning omah kok ya ben kaget. Lah mboten kaget. Kula sami mawon Pak Trimo. Kok dene ning jaba piye ning omah piye jenengan nggih sumer piyambak. Kula roh dengkul mengisor ketutupan iki lek pas enek acara ngoten niku. Karo pas sujud ning ngarsane Gusti. Risi kula. Wis koyo ngene ngeten iki jenengan ngeten iki. Iya, lha iku Mas. Nggih. Ngono kuwi. Yes, nyaman. Lah kula menilai hal apapun itu ketika bisa nyaman untuk diri ya wis penak ngono Pak. Iya dipularno gak nyaman piye Pak? Podo Mas. Aku sing penting gak nyaman ki ukurane masing-masing Mas. Ukuran pribadi.
Betul. Aku ngene iki ya wis nyaman ya memang ya kekuatane ngene. Legek cocah. Penak banget rampi ya jane ngene wedhus ngopeni wedhus. Aduh. Berarti bisa ditarik kesimpulan Pak Trimo ini merawat kambingnya menikmati, geng. Menikmati. Iki lek gak menikmati, gak mungkin lo klesetan ini ki jajan iki kandang wedhus lho ya. Antek klesetan dan kita interaksinya juga nyaman. Lera anu bro sunah ngono. Sakane lho. Yo ndak. Wedhuse yo meneng, ada chemistry-nya dengan Pak Trimo. Berarti ini memang merawatnya ket cilik Pak Trimo kayak? Ya sejak kecil Mas. Ket lahir di sini? Ket lahir. Iya jelas Mas. Kaya ngene. Iki rung karuan sing jungkasi aku. Urung karuan seanteng ini. Sekarang ini anu ini belum minum, ini Cleo ini minumnya kan tidak sama dengan kambing-kambing lain. Ini kan minumnya itu di glonggong Mas. Oh iya pakai anu ya gendul. Botol. Susune iso gawe dhewe. Jali. Nanti kamu. Kae susune apa Pak Trimo kae? Heeh. Gayane kae? Yang susu dele. Susu dele niku piye carane kae? Alah yo digodhog atau di blender, Mas. Berarti delenya direbus. Heeh. Lepas itu di blender. Rebusnya sampai gimana itu? Rebusnya kurang lebih ya 1 jam biar matang empuk banget gitu. Itu porsinya untuk Cleo gitu tekoni iki. Porsinya untuk Cleo ini delenya seberapa ini sekali minumnya? Saya enggak berani banyak-banyak Mas. Masalahnya kan banyak protein nanti kan khawatirin bulunya itu kan kulit kan bisa meruntus nih kok nggih. Alergi. Ya sak cukupe kita emang kok kulite ketok kurang anu ya diberani mati sudah. Biasanya porsinya pinten cara dioni ngono. Dioni ya mungkin ya seperempat kilo Mas. Saubehan. Heeh. Wah. Seperempat. Sakmo. Berarti sekilo 4 dari 4 hari ya benar. Cuma itu aja Mas. Bukan cuma kilonya. Mungkin lek wong nekat duwe duit ora ndek duit lek dele sekilo ketukon. Tapi proses untuk merebus lek gak karep lho godhog. Nggih to? Niku lho, luar biasa nih sing dinilai iki. Sing karep iki Mas. Nggih to, niku lek mboten karep napa jenengan purun godhog. Memang bahasanya ngene Mas. Selamat Ratawa. Nggih. Apapun sewaktu-waktunya Pak Trimo, kita itu kalau sudah urusan kambing ndak mengenal waktu, ndak mengenal usia, ndak mengenal capek. Jadi selagi niat kita harus kita lakukan gitu kalau selamat. Yo. Berarti ya setiap saat, setiap waktu harus ready. Enake wong ngomong dalam kondisi apapun. Kuwi berarti tarik kesimpulannya gering iso waras. Alhamdulillah Pak Trimo nggak tahu gering alhamdulillah. Gering itu maksud piye betul sampai kayak mau gijan Mas. Saman bayangin. Gering ra iso, Geng. Karena apa? Kemauan mental kita untuk mau apa greges. Duit tanggungan iya. Jadi lek gak dinyangi eman ini dinyangi. Oh iya. Sing penting kalau kita itu kan keyakinan Mas. Sugesti itu kan penting banget. Betul. Yakin insya Allah apa kesempatan. Karena apapun bentuknya itu untuk mendatangkan sesuatu tetap dari pikiran dan keyakinan hati. Penting Mas itu keyakinan. Poin utama loh geng. Pokoknya yakin tetap karep dan yakin ketekan. Neng tekane jame ya apa kuwi garek hubungane yang istiqomah konsisten kuwi. Engko nerokne Pak Trimo iki sedina sesuk wis waleh yo wayah tekone dipek kancane. Lah iya. Ora kena kata-kata waleh Mas. Terus continue terus di diseruput kopine nah. Terus saiki iki Cleo di ya Mas di lah sing mriko napa pun di cunggas? Urung piye Mas? Lah napa dipisahne sing mriko? Iya, nggih, dipisahne diwalek. Walek piye niki? Iki ngene Mas. Ngono tok. Iki tak anu. Oh manut ngeten. Wah, dalah. Ya Allah. Kowe endi di bangah kono? Apa kene?
Oh. Kenapa genahmu piye ngono lho? Pemirsa Fenono. Wah, nung titik kaya ngene lho. Iki memang berarti karo benuang manut lha iki lek manut anak kula ora mlayu niki. Manut Mas. Nggih to? Manut, heeh. Lah iki sampean lek tau tak anu Mas, tak goyang iki kan tak cul lho Mas. Iki mangkat rumput Jepang ora apa-apa Pak Trimo? Oh, nggih anu terpal genjo kepanasan ge. Piye Pak Trimo? Jam piye? Kepanasan piye? Iki sewektu baru saya mandiin. Nggih. Kan saya liarkan kita jalan bareng-bareng, enggak pernah kita Mlaku-mlaku ngoten? Iya. Turut dalan napa? Turun dalan. Wah, gek kuwi kira-kira senenge dibayar piro ampreh jenengan ndak mlaku karo wedhus ngono kira. Iya, heeh. Ndak kena ketuku kuwi ya. Dadi manut Mas iki Mas. Manut katik banget. Iki lek aku mbayangne Pak Trimo pas mlaku karo iki nuntun karo nyambi garingne ibarate wong mancing lek pas setrek lek mok tuku kan mesti ndak oleh kae. Kuwi senine nang kene kuwi. Senine. Jadi apapun itu mungkin fungsinya meh podo tapi medianya itu beda. Ah, bener. Nggih nang mboten Pak Trimo. Bener. Lek pas mlaku-mlaku ngono kae lho. Pak Trimo mbok leren ngopi-ngopi kene lek pas wayah mlaku kae. Wes senine nang kono kuwi. Lah kok panene ketika Pak Trimo kemana atau nguyupi kancane ramen-ramen kontes apa neh oleh tropi kaya ning Gunung Kidul. Yo. Kayak kancane mulai ngretakne. Ya kuwi. Iki kena dibayar ora kira-kira kuwi. Senine nang kono Mas. Ya senine nang kono kuwi. Niki enten jopo montrone mboten enten. Lah biasa Mas. Apa motor apa Mas? Ya. Lah saiki gendane ikene jopo montone Mas cek kaya ngene jopo montone apa? Saiki tak takok. Kula jopo montrone ular-ulare jenengan wejangane wau. Jika mempunyai suatu keinginan kita harus tetap yakin dan percaya bahwa keinginan itu ketika kita lakukan dengan istiqomah dan konsisten akan teko ngono tok. Jenengan tahu saja ngoten. Dadi ya jajal tak cakne. Omong golek ngweyah apa aku ya sabar karo ngenteni tetep yakin lho Pak Trimo. Ya, bener ya. Wah, Cleo. Iki lek anake kira-kira ya wis mbrenah to embuh ya Pak. Anake memang ya mbrenah Mas, tapi jujur Lho kan urung pernah jarang banget oleh bojo ayu ngono. Istilahnya bahasa niku. Memang wong oleh bojo ayu ya. Kaya ngono. Selerane Pak Trimo iki luar biasa lho. Anu masalahnya kan ya anake kan ya enek sing akeh sing kurang cukup Mas. Kurang cukup angen-angen. Karena anu bojone kurang ayu. Bojone ya kurang ayu. Masalahnya kan kalau saya mengonsumsi kambing itu cenderung kalau indukan itu menentukan 65%, kalau pejantan 35%. Iki ilmune meh padha karo aku di. Kalau Pak Trimo loh itu. Lek kula malah tak unggah neh ning 75% induk lho Pak Trimo. Oh, gitu memang gitu. Tapi ya memang setiap farm atau setiap pawang dari setiap farm itu beda-beda rumusnya. Ya, bener Mas. Kuwi. Karena lek aku menilai apa kok 75. Secara fakta realitanya, ketika kita mempunyai induk mahal, lek bagus sih relatif. Lek larang kuwi kudune kan mesti oleh sing apik. Lek larang ora oleh sing apik kuwi lek ngluyur kurang adoh. Wi kan dhewe ngawekne ora syukur. Bener. Iki lanange garek nyurung. Bener. Tapi lek induke ekonomisan, lek pengen metu apik, mesti siapapun biar digawekne lanang kono sing apik, mesti ngono to Pak ya? Bener. Tapi lek wedoke larang utawa wis ben ae wong apik ngono. Mesti mikir arep ngawekne kae. Ki engko tak gawekne ngendi ya? Sing pas. Lah. Napa ngoten Pak Trimo? Ketoke kok ngono Mas.
Cetak ya. Kuwi lho, Cetak Beh. ngono. Ini mosok Suprono Seprene dereng oleh bojo ayu. Ya iki anu Mas, bocah Kediri iki dinginan iki ya Nggih. wis cukup kok ngene anu Pak Baron tukon 20 juta. Keranda Anggora Kandang anggora terus dikawin iki. njaluk Cleo iki. Pun dikawin. Wes. Wis muga-muga engko metu apa sing dikarepne. Iya sing ngono kuwi ya. Cukup sembarange. Jadi nanti biar Cleo untuk secara prestasi generasinya ben runtut. Ngono lho. Pak Trimo. Leres toh? Cukup bener. Karena nanti dia pensiun, siapa lagi kalau meneruskan ke anak-anak Bener. biar nama Cleo tetap menggaung di setiap kancah etawa. Ini kono. Cleo wis pensiun ndak kontes kok. Wah, lah ning kono muncul anake, putune, Ada kuwi. buyute kan ngono ya. Bener, Mas. Iya. Memang ya Cleo faktanya begitu, Mas. Lek cara anak paling tuwek Paling tua anake Selain di selain sini? omah ya Bayu kan, Mas. Etan kan. selain di sini Selain di sini masalah Mas. Gimana ya? Salah iya kan sing di lek wong kan pindah-pindah ngono. Cleo itu kan anu Mas. Anake dadine kan lek wis dewasa to Mas jujur ae. Wis mulai Jadi, usia. nah, kadang-kadang konco ki ndak telaten po anake Cleo kurang. Mergone jujur ae lek Cleo kan dadine memang ya wis dewasa. Bongkar keri. Itu kalau induk sedang loh ya. Nah, induk sedang. Berarti karakter gennya Cleo kan rusuh, Pak Trimo. Rusuh. Ya walaupun mungkin lahirnya bisa dikatakan sedang, tapi gedine kan bongkar. Apalagi lek kena babon sing rada geteh. Mungkin ngono. Lek pengen langsung metu kan ya kudu njajale kudu imbang rarane. Ojo sampe ngejlek. Sing kiwa 2 kilo, sing siji 10 kilo. Lah sing 2 kilo kok kuat ngongkek 10 kilo. Aja ngipi ngono ta. Lah itu ada ya aja ngipi kan ngono ta, Mas. Minimal kan 40 50, 40 60. Bener, Mas. Syukur bagi 75% betina atau 65% ngono to, gitu. Bisa maksim. Insyaallah meh nyocok yang nang. Insyaallah. Kan karepe ora Enggak. nututne duit ben rada oleh akeh terus engko anake njaluk padha karo sing kapitale gedhe. Lah kuwi. Ya mungkin bisa lah, tapi kan yo sing ngei kono lho bingung. Mungkin bingung lho iki modal sakme njaluk ngene lho sing modal gedhe ora kaya ngene iki kan ngono to Mas bahasane. Karena jarene blantik cilik kae jer basuki mawa beya. Bener banget. Memang pengen sukses kudu proses. Nek pengen mulya ya kudu rekoso. Jer basuki mawa beya. Bener kate banget. Memang kata-kata mutiara kuwi memang bener. Memang bener. Iki kata zaman Londo mbiyen ra ngono kuwi. Bener. Memang bener. Terus rodok dikembangi dengan mental rawe-rawe rantas, malang-malang putung. Lah aku dolan rene iki oleh ilmu wejangan rawe-rawe rantas malang putung awake dhewe memang kan yo semangat banget dadi tiada penghalang apapun kita harus maju terus. Nah, kan semisal dipaido kancane ya kudu rawe-rawe rantas, tabrak, masa bodoh. Terus mungkin ada suara yang negatif, ya kudu malang-malang putung. Iya. Bahasane ngene Mas, kalau Pak Trimo, bahasane apapun yang menghalangi kita, kita ndak mau tahu, kita bahasanya pukul dulu urusan belakang. Berarti fokus untuk satu arah. Jadi bahasanya itu pukul dulu urusan belakang, masa bodoh yang penting kita mencapai ke sana itu harus benar-benar sesuai keinginan. Okay. Ibaratnya pomo arepe nyang. Ibaratnya arep nyang unut. Ndak mayang mentoleh. Wis langsung lurus yang unut sik. Perkara muliye engko mampir rapopo. Bener. Celuk kancane, celuk anune wis ndak noleh. Teguh satu tujuan, dendang teko ngene. Memang bener. Kok digoda. Ora sida teko. Apa? Pak Trimo kan urung oleh bojo ayu. Ya, boleh bertambah selera, tidak bisa kalah. Iya. Bener, Mas.
Kaya ngono kuwi lho, Kang. Neng lek perkara mulie dalam arti kita lek mulie berarti kan sudah Wis happy. tujuan itu mungkin sudah tekonggen ya Pak Trimo. Sudah ngantong sesuatu jadi mulai itu pulang itu Iso dijak mampir ngopi kancane terus diseruput. Nah, ngono kuwi. Ketoke wis kemepyur apa ditokne Pak Trimo? ditokne kena Mas. Engko suwi-suwi ning Iya, jero iki berapa menit, Dik? Lah iya. 25. Wah, ya alon ndak kroso Pak Trimo. Oleh ilmu sakmono kowe ben ditoto Pak Trimo, kita akhiri dulu ben ditokne karo syutingan teko patok kono di. Patoke sing kaya. Oh sing kae ra apa-apa ya Pak Trimo. Ha, deloken madhep rene pas metune. Oh pas ngawikne. Oke, kita keluarkan Cleo. Mungkin kita walaupun sambil bercanda, gurauan, guyonan, tapi bila kita cermati wejangan Pak Trimo penuh makna yang luar biasa yang mungkin jarang dimiliki bahasa ini dari setiap orang. Jadi lek wong tuwa kuwi dine mandi karena wis tau ngenyangi. Wis muga-muga apa yang kita videokan di tempatnya Pak Trimo dalam totalitasnya merawat Cleo dari kecil sampai sekarang, moga-moga ada manfaat yang bisa kita petik. Lanjut nanti kita patok di sana sambil ganti mic kita wis abang. Ya dah. Sekian dulu, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.